jos. Wale. Wis katon bosah baseh prajurit Wonosegoro sing dipandhikani dening Prabu Gumala. Prabu Gumala wis sirna margalayu ke Taman Ajiku Bandawasa. Sak sirnaning Prabu Gumala kaya ana wanita sing ora narimakake patine kakange. Dedeke cendhek ora cendhek, dhuwur ora dhuwur, yen ora kleru jonggrang to kae. Jonggrang! Iya kepiye Joko Bandung. Kowe arep ngopo? Dokoh-dokoh ana tengah palagan. Kowe arep ngopo, Jonggrang? Aku arep nglabuhi kakangku Prabu Gumala sing wis mbok pateni Joko Bandung. Ngerteni lho, Jonggrang. Kakangmu sing sekti Mahambara ora kedas papak oleh pandhe sisane crita. Gampang wae tak sirnakake. Apa maneh meng kowe, Jonggrang? Jonggrang! Piye Joko Bandung? Kaya ana paribasan, bedah praja, kaya wanita. Mula ora ana liya wanita kuwi ya mung kowe, Jonggrang. Mula, Jonggrang, kelem
Ilmu sliramu ndak kaya ora pengging. Ndak dadekke garwa Prameswari Nyokrawati bau dendo Jonggrang. Jaka Bandung. Kepiye Jonggrang? Mangertenono. Senadyan aku ki wanita, nanging aku iki wanitaning prajurit Jaka Bandung. Jonggrang. Piye? Aku kok tampik apa aku kurang gagah? Kurang. Apa aku kurang bagus? Kurang. Apa kowe menehi sanksi kok pilih? Moh. Wis tuwa. Jaka Bandung. Kepiye? Yen kowe tresna tenan karo aku gelem mbok pundhut garwa. Apa bebanmu Jonggrang? Waton kowe ora njaluk turune lintang kelawan rembulan bakal ndak udanani Jonggrang. Bakal mbok udanani kabeh panjenengan Jaka Bandung. Yen mangkono aku duweni bebono, aku njaluk candhi cacahe 1000 sewengi kudu dadi. Nanging Kepiye? aja nganti kedisian jagone kluruk Jaka Bandung. Iya. Kandeng kowe calon gantilan kok kakang. Panyuwun banget udanani Jonggrang. Kabeh para sriwati semat kabeh. Rewang-rewang ana aku gawe candhi 1000 suwengi kudu dadi sedurunge jagoning kluruk. Sun Matek Aji Pandawasa Tatya Tatya Tatya.
besar